Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga ndara. Kaduan mau kaduan. Mbok menawi jenengan dereng pripun Darayu? Nggih. Percaya kula ndara nek kalih panjenengan kula percaya nek jenengan menika mboten piye-piye. Nggih. Pirang-pirang setahun kula nggih tesih apel kok nggih. Inggih yen watuk saged ditambani nggih Ndara. Yes. Sek Ndara. Iki jane panganan apa to Ndara? Iki lho. Lah napa? Kula kok gadah ingon-ingon ngoten kula malah girap-girap lho Ndara. Riyen nggih, kula gadah pesugihan ngeten iki. Jen bareng kula ajeng dipangan dhewe, kula tak culno Ndara. Nggih. Kok saking nawe nggih Ndara? Tuh. Kok malah piyambake mundur lho? Masa nggih? Tak padake nggih Ndara? Pengen do iso ngomong lho Ndara. Madosi Bali Subandar. Sinten Ndara? Napa Bantar Dadu? Bali Subandar. Oh. Bandar Subali. Menika lho rumah saku Bantar Dadu ngoten. Oh alah yo kebo iki kowe kepengen kepethuk karo bojone Bandar Subali. Lah wong kok ape kepethuk bojone Bandar Subali awake ceruduk bekakasku. Kowe yo mambu barang. Piye ambune? Ngancen 3 dina ratus. 3 dina. Ya ora kleru Ndara Ayu. Ayo. Oh dituduh darane kok sing dingeti ora darane kok moto duwiten iki lho. Hah? Biasane to Ndara. Wong kleco regena mriki ya. Ngeten iki ya, dipakakno sapi ning guri kebo ana wedhus ora doyan lho Ndara. Lho, kebo iki kok moto duwiten jebule. Apa pancen bener kowe bojone Bali Subandar yo Bandar. Sopo jeneng? Singgawati. Wani kabar. Kabar lain. Bojomu yo karo Bali Subandar mati jenos.
Mengane sijine kabar lain. Sing kaping pindho, Diwati. Aku mesake marang siramu.
supaya selamat saka bebaya teko ing kene kedarang-darang prasasat ngumbara kaya wong diumbah jabang bayi tak wenehi pusaka asma Jaka Umbaran. Saben dina niku kula niku disen-isen. Dadi kula niku nggih rumangsa isin, Mbak. Kula gawekno adi ya, Mbak. Perkarane anggere lunga rono kancamu wong tuwir-tuwir ngono. Ora ndek kanca sing sak babak sak ngono. Nggih, Mbak. Dadi kowe njaluk adi. Nggih, Mbak. Umpama simbah iso ngono tak weneh tak gawekno. Lah, saged, Mbak. Iso tenan piye? Lah, saya saged seroso. Simbahe wis tuwa. Asing kon gawe iki ra metu setahun lagi kecotot metu anak. Nggih ngoten niku dipun cobi dijajal saged napa mboten kesekian napa mboten rak mboten ah. Lah mbahmu wis ora ono ndek aku karo sapa. Ya wis ngene. Ari-ari kae. Sing ana dilae kae. Sing wis diubengi pager pring kae. Ya ta? Nggih, nggih, Mbak. Ari-arimu kae arep tak puja muga-muga bisa kasembadan. Nganggo yitmo maneges enek menawa mengko iso. Ngono to? Jadi gua kene ning pikir aku tak ndonga bareng-bareng disawang sapa ngerti metu
sing tak puja mau. Oh. Iya, Mbak. Kowe ero to iki? Iki sapa, Mbak? Iki jenenge Umbaran. Joko Umbaran. Joko Umbaran, Mbak. Yo. Lah aku Sampeyan sinten, Mbak? aku kuwi Mbah Pamengger. Mbah Pamengger. Yo. Iki Umbaran. Iki Pamengger. Iki pernah kakangmu. Iki kakangku, Mbak. Nah, iki jenenge Joko Umbaran. Lah aku jenenge Mbah Pamengger. Iki kakang Umbaran, sampeyan Mbah Pamengger. Lah aku sapa, Mbak? Anu, Mbak. Alek mawon sing apik. Wah, Alek iki 2024 mben. Iki Umbaran. Nggih, Aku Pamengger. Mbah Pamengger. Lah kowe sapa? Lah niki sinten iki? Lah nggih, kula sinten? Urung tak kei jeneng ini. Ya ngene ae. Dumadi mergo tak puja. Nek ngono lho, Nggih. tak puja dadi menungso. Wiwit saka ari-ari wujud dadi menungso. Iki Joko Umbaran, kowe tak wene jeneng Joko Pujan. Aku rumangsa seneng. Nadyan dhuwure luwih dhuwur kene. Lho, lha ususe domo. Ning aku rumangsa seneng mergo apa, Mbak? Aku wis duwe kanca, aku wis duwe batur. Nah, Saiki ngene, piye? iki mumpung aku wis duwe batur, Simbah uga wis duwe kanca. Aku tak golek gawean, ah, Mbak. Kowe nendi? Kira-kira gawean sing pas kanggone aku. Kowe kuwi api mergawe apa? Ngedos pantes ta. Lah. Aja ngedus to, Mbak. Ngedus yo pegel kabeh. Ah, kira-kira apa ya? Akangmu api apa ya? Jan? Apa ya, Mbak? Gawean apa sih cocok kanggo aku, Mbak? Nek kowe gayane mangan. Nah, Nggih, Mbak. boleh ora? Nggih. Ya kono kowe mangan sik. Lho, Ah, kowe mangan sik. lek mansik, lek mansik. Ana pegawean. Iki dina Majapahit ki lagi kesambut mendung. Ana ruwara perang. Perange mungsuh ing Kadipaten Yati. Adipatine kuwi menungso aprawan kewan kebu. Undang-undangane kebu marcuwet. Terus, Mbak. Kowe wani ora nek mungsuh maesa utawa kebu? Nek sak lumrahe yo kudune wani. Ngono. Kowe engko tak wenehi aji blabang panganton. Kowe engko mara ning Majapahit golek ana ratune jenenge Prabu Bromatunjung. Prabu Bromatunjung. Kowe nuno suwita golek pegawean. Ngono, apa ora? Nggih, kula gelem, Mbak. Engko nek lali hampir ana lek ceblong, hampir ana lek. Lah sing kok ben ditutono ning Majapahit. Oh, ngaten. Engko sowan suwita, engko nek ditakoni kula wani mati kula lakoni saune nyawa ngono. Yen ngaten, kula nyuwun tambahin pangestune Simbah. Hati-hati tak pangestoni. Ojo nganti pas botol. Ning sampean aku mulih karo sampean ya, Mbak. Aja nganti si Adi Pujan mbok kandhani yen aku golek gawean ana ing Majapahit. Mergo apa? Mengko yen si Adi Pujan melu aku, Simbah ora ono kancane. Ya wis. Aku jaluk pamit ya, Mbak. Hati-hati.
ngapusi. Ra itu ngapusi. Aku mau dikandani karo Kakang Umbaran. Ora itu omong-omong dhek iki arep ning Mojopahit. Arep ndi, Mbak? Arep metu golek kayu. Golek kayu, Mbak. Golek kayu apa nang Mojopahit, Mbak? Golek ning Mojopahit. Mojopahit, Mbak. Simbah kuwi ra ono kancane lho ning omah. Moh, Kang. Ora aku nang omah karo Simbah, aku nom dhewe. Aku isin, Kang. Aku golek rencek kuwi ora suwe. Golek rencek mung sedelok bae mengko yo bali kok. Bali yo. Moh, Kang. Ya, pokoke aku melu sampean wae, Kang. Kang, sampean kondo bloko. Sampean iki jane arep ndi? Jadi hujan. Aku kondo apa anane yen aku arep golek gawean ana ing Mojopahit. Mula sing tak jaluk siadi hujan bali yo mesake Simbah. Mergo Simbah ora ana kancane. Mengko yen aku wis mukti ngawi bawa ning Mojopahit, aku bali. Kowe tak tukokke sandangan sing apik, Simbah yo tak tukokke sandangan sing apik. Sampai arep golek gawean nang Mojopahit, Kang. Aku melu sampeyan, Kang, pokoke. Iki Mojopahit iku negara sing gedhe, akeh prajurite. Mengko yen ana apa-apa, aku ora iso nulungi, mengko sing cilaka kowe dhewe. Kang, aku iki kuwatir karo sampeyan. Sampeyan kan para nang Mojopahit kan dhewean. Kono ana apa maneh kan aku sing kuwatir, Kang. Sing tak jaluk manto Bali ya. Emoh, Kang. Pokoke aku melu sampeyan. Bali. Emoh, Kang. Jan Bali. Emoh, Bali. Pokoke aku melu sampeyan, Kang. Aku jane wong tolong. Mergo siadi pujan tak gadang-gadang sing tak tresnani. Nganti aku mentolong nyempalan. Tak kandhani sepisan Bali. Moh, Kang, Bali. Moh, Bali. Kowe gelem Bali ora? Moh, Kang. Kowe gelem Bali ora? Kowe gelem Bali ora? Loh, hujan.
hujan mboten kenging kula kandhani. Kula kan bali mboten gelem. Ora ngono carane to. Nangis-nangis